Senopati sing dadi agul-aguling kraton Manggali. Adepono aku Senopati ing Segaluh Raden Mas Sancaka. Wah, Gus, Apa? sugih kendel Bondowani kowe. Wis dadi anteping atiku. Sopo kowe, Gus? Aku Raden Mas Sancaka. Sancaka. Kowe sapa? Tepungke Badha wakil dalem Sang Prabu Puspaji, aku Patih Singa Prahara. Sampean Prabu Patih Singa Prahara. Iya, Minangka agul-aguling kratone Manggali. bener. Tiwas kebenaran ing papan kene. Aku bisa adu-adu arep karo agul-aguling Senopati Manggali. Kowe kang saguh pinangka Senopati kang emban dawuh dalem Sang Prabu ing Segaluh. Ya, kowe wis ngirit wadyabala segelar sepapan, apa karepmu? Aku bakal njaluk bumi maos. Bumi maos. Ya, Mula tita mangsa iki. Aku Sancaka apa Patih Singa Prahara sing tumekaning Pak. wah, kowe ngawur gawar. Hmm. Ngerti yen bumi maos kuwi wiwit nenek moyangku. Kuwi dadi kukubaning Mangali. Yen kok jaluk kena, yen kowe bisa nglangkai bangkene Patih Singa Prahara. Yo, aku ora bakal mundur. Yen durung bisa ngerangket karo kowe Singa Ana Prahara. papan kene ditemtokke, Gus. Sak kridamu tak ladeni. Mati aku kukuben. Iya, wis dadi anteping ati. Ayo dicoba. Yo, Hoi. Hoi. oi, mati kowe, mati kowe. Waduh. Sopo? Kula Sancaka. Sopo? Kula Permadi. Kowe wani njempol karo aku. Dol gendong kowe ya. Boten, kula mboten adol gendong. Kula menika namung badhe caos pitulungan dhateng Sancaka. Permadi, Kula kenangane apa kowe misah anggonku andum yuda karo Singa Prahara? Yen ora ana kowe Singa Prahara wis tumekaning pati. Kowe ngembe karo aku, Permadi. kula menika mboten ateges ngembe, nanging kula menika ngeman dhateng panjenengan. Menawi mboten kula pitulungi panjenengan badhe tumekaning pati. Ora iso. Yen ora ana kowe Singa Prahara wis tumekaning pati. Mula kowe aja adol gendung ning papan kene. Gus, sapa kowe? Kula menika Permadi. Permati. Inji. Kene ngopo kowe nrambul ning pabaratan wani jempol karo aku? Kula menika namung badhe Ketemu pirang perkara kowe bakal belani marang Sancaka. Kula mboten wedi mengsah kalian panjenengan. Oh, ngono. Inji. Ngono dicoba ana papan kene, Gus. Iki maju. Iblis kowe. Hoi. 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 Mati. Waduh. Wis aku tak trimo kalah. Hoi. Permadi. Kowe ngrasa guyang iki. Nggih. Perkara iki mau nek ora ana kowe Singa Prahara wis tumekaning Pak. Ning kasunyatan aku age arep mateni karo Singa Prahara.
kowe nrambul karo aku. Nanging panjenengan menawi boten kula pitulungi, panjenengan tentu badhe kawon. Ora iso. Ora iso. Yo. Saiki aku nedro nrimo karo kowe. Nggih. Mula saiki kowe bakal tak nehi Ana apa kowe kaya katon pasulaya? lho, kasunyatanipun Permadi menika Iya bener niku ora usah banjur adul gumendhung. Kowe nek ora ana Permadi wis tumekane pati. Jalanan Singa Prawara ki patih sing ampuh duweni kasekten pusaka. ora iso. Weh, lha Ora iso. kaya mengkono. Nek ora dipenggak karo Permadi, Singa Prawara wis tumekane kowe pati. gumendhung Sencaka. Kowe kalah karo Singa Prawara ora Permadi. Kowe ora bisa ngakoni mengko. Permadi, Nggih. saiki gegandingan kowe bisa ngasorake marang Singa Prawara prajurit saka Manggal. Sing sekti Mandaguna bisa ngrebut bumi Maus. Ayo tak sowanake ana ngersane Sang Prabu Purbanegara. Monggo kula dherekaken. Banjur aku piye? Sakarmu jalaran kowe wong gendhung ora kelem pitutur kang Asem ki. sakarmu ati gatekan. Yo. Nek ngono aku bakal podo karo Rama tumenggung kuwi samping.